Kalau nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan bapak-bapak, so ibu-ibu ingkang kinurmatan, monggo kita sedaya tansah ngunjukaken dumateng Gusti ingkang murbeng tumatos, awit panjenengan sedaya sami tansah pinaringan keselamatan, kesehatan, saha kegiatan lahir batos. Ingkang pengelipun inggih menika pawiwahan menika sampun diparingi keselamatan boten wonten alangan setunggal menapa menapa dene sampun sukses ingkang kaping kalihipun dumateng Bapak Edi Suwarto inggih kula sak kala wangsa ngaturaken pambegya sugeng lan nyuwun pangapunten sedaya kekiranganipun awit nggih namung sagedipun kados mekaten nika. Wekli kula kaliyan kula wangsa menawi wonten kathah lepatipun nyuwun ing samudra pangsami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget.